Mas Tapau wis balik iki niki manut ora karo Mas Tapau. Niki manut ora karo Mas Tapau, lek Mas Tapau wis balik. Manut ora iki karo Mas Tapau. Manut. Bebas ora iki? Bebas sama tuh. Lek nyauri lirih mah aku, lunga aku lanu lunga aku. Aja nih kecingkat benara. Ternaku neh kok, ternaku neh kok. Kecingkat benara. Ternak aku kok. Aku arep apa nek baline aku. Yang kecingkat Enggak oleh ya. Enggak oleh. Lunga ya aku. Apa pete ya benanya. Saya mau putih siapa? Ngasih ke. Kalau omong Mas nek ngelokne Mas Riko aku lunga aku. Ini benara. Sapa sing ambune putih sapa? Sapa sing ambune putih? Natu. Natu ya ngono ngaku. Kok ape ngarani Makrim? Seneng apa orang ini? Mas apa mulai seneng? Nah, tadi hampir itu kali. Digawakne apa karo Mas Tapau? Digawakne apa? Suka. Coklat. Ada apa nih? Kelambi. Tak tukane kelambi ndek iki. Semua barang krono. Apa nih? Kotang. Putra. Apa mau tukane kotang? Mau. Katok arep patok. Apa? Heeh. Ku tak wae katokku sitok engko. Katoke gambar apa? Mungkin mas. Imot. Apa? Ya pura utang. Gambar pini-pini belum pulang. Imot. Arek karena nek katok kan enggak tak tukokne. Jalku tak tukokne katok. Gambar Mickey Mouse enek ora enek tak tuku aku ya Rip ya. Katok gambar Mati lah. Mickey Mouse. Aku lunga neh kok. Ini kecingkat benara Lunga terus kok aku kok. Ini kecingkat benara. Oh kene mau ning kene to nyanding ini to. Pinara. Oh, baik iki mung mau kon pinara. Bebas apa ora iki? Bebas aku. Dal iki ngantuk-ngantuk lho rek biasane ngene iki berat lho ya. Biasane berat wis tantrum, biasane ngono kae tak on tinggi ra gelem. Apa nempel-nempel? Apa kangen? Enggak, yo kok. Kalau Pak Jul aku mantuk. Langsung tawang iki lho Pak Jul kangen itu lho. Sehat Pak Jul. Mas Minan al Rizky. Mak Jul rek baru pulang jam. Tawang iki rasane kangen wi Mak Jul iki. Deloki foto jarene cacai. Kan mangan angel. Besok mangan apa lagi? Ora mangan aku lunga neh iki. Tingkat benara ya, piye ta? Piye to yo nglugo dingklik kene kok nyanding karepe. Pokoke mah iya.